dinghy. Thank you.
bayare ora nambah nek. Yo kok 100 piro to kae? Pada ra enek ngliat video yo ulang. Nek YouTube ya? Neng, bayar apa? Bayar apa neng? Wis tau nambat, tapi rong genep anu neng. Kira-kira sih 100 piro kae. Wis 500 piro. Wah, kok nek 1 juta piro kae? 300. Lah wae tukang rokok kowe. Ora rasa. Ayo tenang ae. Kan tenang aku. Aku lho awang ngonten yo karo sampean lho. Ya, tapi aku.